isuk-isuk timbang jegangge nang omah anane kemul sarung karo ungkang-ungkang Pak Wo. Mancing ngene. Walah iwake kae teng jremplung wae por keke mancing Pak Wo. Ini mlayan luru-luru weder apa engko kena dipes, heeh engko dituturaken kelapa, oleh dibarut ngono, nggo ngepes mlayan engko karo petaken lombok manuk Pak Wo. Lah ngapa timbang jegangge nang omah. Nah, anane karo jegangge karo kemul sarung karo ungkang-ungkang ki penak temen uripe ngono. Nah, nana gawean mrene mancing iki. Iwake akeh ning jemplung timbang pan ngapa iwak tok nang kana. Anane kak jegangge nang omah segane iki dilurukna lawo men disego wawaran. Sego wawaran tok apa gelug. Lurukna lawo ini jempluk-jempluk apa weder-weder ngono ngene. Keh Hmm. Iwak tok nang ngisor omah. Ewon iwake Pak Wo ewon. Iwak tok nang ngisor omah anggepe apa? Wis ora usah mancing luru irik nah. Njukut irik, irike wene simbah nang omah, jukut. Nggo nener irike.